Wong wuta mau diundang karo dikandani, sing gedhe atimu, menyato kowe ditimbali. Bartimeus buang kemule menyat sowan ing ngarsaning Gusti. Gusti Yesus ndangu, kowe njaluk dak kapakake, atur wangsulane. Gusti, kula nyuwun sageta sumerep. Gusti nuli ngendika, wus mundura pengandelmu sing gawe sarasmu. Halo para sedulur, bolo-bolone Sang Kristus kabeh. Dina iki awake dhewe ngrungokake Gusti Yesus ngabulake kabutuhane Bartimeus wong sing buta iku. Senajan to miturut awake dhewe kuwi ora mlebu ing akal, mustahil, ananging amarga kuwi sing pancen bener-bener dibutuhake dening Bartimeus, pramila panyuwune Bartimeus dikabulake. Saiki ayo ndelok awake dhewe pribadi-pribadi. Kira-kira sakjroning awake dhewe urip iki, awake dhewe anggone nyuwun karo Gusti kuwi bener sing dibutuhke awake dhewe apa malah kepara mung kepinginane awake dhewe kang kuwi ora dadi kebutuhan sing mendesak. Pramila ayo ndelok meneh apa janjane aku ki sakjroning urip iki wis bener-bener ngupadi apa sing tak butuhke tenanan, apa malah mung nuruti kepinginan badane awake dhewe. Tandane gampang. Yen kebutuhan kuwi yen ra ana bisa ganggu uripe awake dhewe. Ananging kepinginan kuwi yen ora ana ya ora gawe masalah ku awake dhewe. Oke dulur, berkah dalem sugeng lelimbang. Matur nuwun.